Puspa mula wis jamak nek ana panggoda iku ibarate kekembangane andoh mula nek milih bojo peno aja sembrono kudu teliti sadurunge ngar asulullah milih wong wedok sing gelem dijak sora iso dadi daringan momong anak mula dadi wong lanang penojo sembarangan karo wong wedok sing gedhe rasa sayang nek wong wedok salah kek ana bimbingan peno aja gampang mara wantangan semono uga wong wedok yuk aja kakean tuntutan nek njaluk apa-apa cocokno karo penghasilan nek ekspektasi peno sampe berlebihan nek wong lanang gak kuat nang jaba ndolek gendaan nek Abah Sunaryo iki sing duwe gawe mula kajate nikahno putrane tamune teko akeh undangane ancene Abah Sunaryo supel bergaule tamune teko terus dijak salaman uga gak lali diaturi unjukan terus dirangkul didolekno panggonan uga diaturi ngicipi daharan tangga kanan lan keri uga gak ketinggalan kabeh diomongi sik kurang sak wulan ana sing rewang-rewang ana sing dadi sinoman tak delok ngladeni tamu ancen sopan-sopan kula ngedong Pak Bu lak ya bengi iki eling-eling kali Abah Sunaryo sik dulur kula melok berpartisipasi dene mari ngedong disangoni saya ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai meneh ya tak enteni gak masalah sing penting wis lunas ayo Cak Amrip
Balong Jati. Alhamdulillah terang. Ngeten iki dongane Abah Sunarya dikabul dening Gusti Allah. Panggonane ngeco. Kanan kali, kiri kali. Mulane aja sampai ngantuk. Sampai ndelok ludruk ngantuk, nglimpang mulai keloncom. Sing penting didongakno nggih Bu, Pak. Mugi-mugi Abah Sunarya oleh gadah damel, mantun gadah damel, rezekine tambah melimpah ruah. Semono uga kemantene, muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ndang entuk momongan, entuk putu. Sing dinteni ya iku kok paling enak dadi seniman tanggapan akeh dhuwitku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal koyok jeragan kepingin apa ae mesti keturutan dhuwitku akeh manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang isok mangan kancane mula aku jajal banting haluan aku coba buka peracangan kayane rodok lumayan mula kelakon aku dadi juragan ate juragan kendel wingi nang Malang aku kula apel duweku akeh tak tumpuk kandel saiki duwe entek tak gawe mangku purel namung semanten kidungan kula menawi lepat barang kareso ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami sehat nggih? Alhamdulillah petuk dulur Balong Jati. Kangen rasane ati niki wau luar biasa. Budi Wijaya mencoba memberikan kesempatan kepada generasi muda. Nom-noman kabeh sampeyan tingali. Lodruk sakniki benten kalih biyen. Nek biyen lodruk budal numpak gelinding numpak sepeda. Budi Wijaya sampeyan tingali piyambak. Penyanyine budal numpak mobil kabeh. Dagelane kabeh numpak mobil. Nyicil. Semono go panjake wayange kabeh nggih numpak mobil. Pickup truk. Sing penting lah mobil. Tapi kabeh lare nom-noman. Penyanyi yang satu ini menemani saya di sini. Seorang biduan yang luar biasa ganteng. Turunan Londo, irunge ndangir, dedeke dhuwur, kulite putih, blenga-blenga kaya pedet. Sinten? Cak Wanto Sitor. Ayo to. Ya Mas, setan. Aku wis tau ngrasake. Yen ngajak bubar, aku kok manut wae. Manut wae. Jomon konten pasar akeh tunggale. Pilih kedut, opo mayang, opo made. Budi Wijaya.
Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Halo. Balong Jati. Halo. Hai. Halo. Wah, wedoke wayu-ayu lanange ganteng-ganteng. Kabeh wong-wong Balong Jati seneng ndelok Lodruk. Masalah. Nyatane sakmenake kabeh ndelok rene. Delok rene kuwabe Mas Rosaya. Maju nang kene kabeh. Kene kabeh. Ana situk sing ngadep nang mburi to. Ana situ ah. Nang gedang-gedang iku lha apa to? Lho. Iku lha apa nang mburi gedang iku? Oh, ngoyo Mas Rosaya. Rambute dawa kok nguyune ngadeg. Rambutnya dawa. Iya. Wah. Iku banci lagi berbuah. Lambemu nang kene muji syukur marang ngarsane Gusti. Balong Jati isih ngugemi tradisi. Sangat luar biasa ya Mas. Mantenan nanggap Lodruk seneng karo keseniane dhewe. Balong Jati sok dadi barometer kanggone daerah liya. Gane kene contoh ya. Tresno nang budayane. Mula matur nuwun. Matur nuwun warga Balong Jati. Mliginipun utamane nang Abah Sunaryo, Jeragan Besi Tua. So apa? Dongakno wargane dhisik. Ngono. Ya. Mangan roti nang pinggire kali. Cakep. Warga Balong Jati akeh rejeki. Awong Golek roti nang pinggire sumur. Cakep. Warga Balong Jati mugi-mugi kabeh panjang umur. Awong mangan roti ngombene es nanas. Cakep. Warga Balong Jati nek diutang tak dongono kabeh ndang lunas. Amin. Mangan roti gede wadahe. Cakep. Kabeh warga Balong Jati mugi-mugi anake pinter-pinter sekolahe. Awa umah mangan roti ketiban ondo. Cakep. Iki main yang Balong Jati. Ya. Ya awa muga-muga aku mulai nggawa rondo. Awa umah luar biasa. Cakep deh. Rondo 55. Balong Jati ki gak trimo rondo. Apa? Rawane yo akeh. Akeh. Ya iya. Kon tahu survei? Lho. Survei nang kene. Nek jumlahe gak ero aku. Jumlahe gak Karo. Lah, Nek kon nek mangkane ta dadi pelawak iku sing cerdas, ngono sing ya. pinter. Iya. Iso ngene iki kabeh. Jumlahe Warga Balong Jati Ya. ana 377 kakak. 377 kakak. Wargae kurang lebih 1655. 1555. 55. Bener ah, Bu? Betul nggih? Betul. Kon niku dagelan kok sensus. Ya kababak. Lah kon ro wedoke pira lanange pira? Wedoke nek iku aku sepengetahuanku. Iya. Saeroku. Iya. Iku ana luwe akeh timbang sing wedok. Iku luwih akeh timbang Sing wedok. kok iso akeh sing wedok Timbangane sing perempuan. timbang sing perempuan. Iya. Kok iso ngono? Iya. Mergane Wong wedok luwe akeh daripada perempuan. oh, maksudmu kon berarti ngenyek wong wedok. Gak. Apa? Apa? Lah kene kan gaene apa kajate apa dhisik ditakoni to? Hajate bengi iki. Heeh. Hajate bengi iki. Nikahan. Putrane Pak Sunaryo melawan ibu sapa men? Pak Sunaryo melawan ya apa sih? Pak Sunaryo menikahkan putranya. Pak Sunaryo menikahkan putranya Mas Ya. Dimas Loh. dengan Mbak Dias. Aduh. Lah, Mas Dimas karo Mbak Dia iki mantene. lah yo mantene sok. Lah iya kok iso Pak Naryo menikahkan Lah ya sok. utamane ndongakno kemantene iki muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Sakinah mawaddah warahmah. Ujung-ujunge ndang entuk momongan. Nang entuk putu. Kon dadi dagelan gak cuman dadi guyon tok, tapi kudu ngerti wawasan sing dhukur. Lah iki carane mujudno supaya Abah Sunaryo ndang entuk putu iki ya apa?
Lho gampang. Ana carane. Ana carane. Carane ya apa? Ada dua cara. Ada dua cara. Ben cepet semantene iki duwe anak. Oh ngono. Dua cara. Rong cara iki apa ae? Satu cara medis. Siji medis. Medis. Loro tradisional. alternatif. Alternatif. Berarti sing siji medis. Medis. Contone. Nang dokter. Oh. Suntik. Suntik. Obat kuat. Lho kok gawe obat kuat gawe apa? Hah? Obat kuat. Obat kuat digawe apa? Bojoku digawe arek. Ya baba. Dadi Pen. ya iya wong kon gak duwe bojo. Aku iki sedih kok. Aja kuwatir. Apa? Secara medis berarti kedokteran. Dokteran. Oh. Nek secara alternatif Nek alternatif ya. iku diurutno. dipijet, Ya lara so. didadak. Ya gas so. Lah diurut kan di ngene to. Diurutno ku ya gentenan kon dhisik ta. Aku dhisik. Lho, rumangsamu iki arisan ta ya apa? Gantenan ngono ku lho. Kok gantenan gak ngono. Apa? Nek diurut iku ya didadak diwalik dadah ndang cepet oleh momongan. Ngono kok kudu. Ya. Lho nek mandul ya apa jare lanang-lanang. Tenang ae. Nek masalah medis gampang. Gampang. Kekno bayi tabung. Wong Jawa gak kurang akal, Dik. Carane Wah, Apa? sampeyan gelek omahe dekne. lho lak mbrunus jenenge. Makane wah luar biasa wong wedok kene lanang kene luar biasa. Mungkane kemanten iku ana bedane lho. Bedane apa? Ana kemanten anyar, ana sepeda anyar. Oh. Sepeda anyar karo kemanten anyar iku ana bedane. Ana bedane. Ana. Bedane ya apa, So? Nah, nek sepeda anyar to, Sepeda anyar. mari tuku, Ya. dibuka plastike, ditumpaki alon-alon. Oh, tumpahi. Iya, liwat dalan Hah? sing halus. Terus Saben ana bolongan dihindari. iku nek peda. Iku sepeda anyar. Pedanya. Ben ana bolongan mesti dihindari. Dihindari. Iya. Lah nek manten anyar, So? Nek sepeda anyar to, begitu mari ditumpaki alon-alon, nang dalan ana bolongan dihindari. Hah. Iki sepeda anyar. Sepeda anyar. Iya. Lah nek manten anyar, So? Nek sepeda anyar to, sepeda anyar Ya. ki ditumpaki alon-alon. Alon-alon. Ana jeglongan diinggati. Nek manten anyar, So? Sepeda anyar. Nek kemanten anyar, Nek manten anyar. justru ya bolongan iku aja dihindari. Nek gak ngono ya berarti gak ada mek bal-balan, So. Gak ada karo Bal-balan ana bedane. ana bedane bal-balan mek manten anyar. Bedane apa? Nek bal-balan, So. Ya. Bale digowe gereng. Ya. Wah, ana peluang diklebokno. Begitu mari digereng ketok gawang Dilebokno. beleng gol. Rangkul-rangkulan, ambung-ambungan. Polahe seneng. Tenang. Iku nek bal-balan. Bal-balan. Nek kemanten Nek anyar. manten anyar. Ya apa? Rangkul-rangkulan sik. Terus Ambung-ambungan. heeh. Marnu ketok, So. Ya. Ahai. Ketok. Ketok apa? Alalah, ngono ku, So. Kok iso? Aku takon karo kon. Takon apa? Nek kemanten saiki ki wong rabi, Ah. wong nikahan. Ya to? Kon biyen apa wis tau nikahan? Aku tau nikah, So. Iya, iya. Biyen aku dikalani makku ngene. Ya apa? Le, nek golek bojo iku aja lali. Lali karo Sing ulune ketel. didelok teko wulune. Kok ulune? Contone. Contone. Ya. Wong wedok nek alise ketel. Heeh. Rabi nak. Kok iso dirabi? Soale iku bakal setia. Oh nek alise ketel, Alise ketel. iku setia. Setia. Wong balong jati alise ketel tagak sing wedok iki. Wah, ketel-ketel wedok-wedok kalau ketel-ketel tok. Ketel gak apa-apa, pokoke alis aja ditato. Apa? Lho, mbahku biyen nom-nomane ditato to. Terus? Mari ditato ketok alise kenceng. Umur swidak kon ero. Apa? Alise mlembret to nisore moto to. Lawer ngono to. Mari ngono makku ngomong ngene mah. Ya apa? Nomor loro nak. Heeh. Aja lali. Apa? Ulune ning tangan sing ketel. Ndolek wong wedok sing tangane akeh Ulune. ulune. Oh, werdine apa? Istimewa, So. Istimewae. Iku masak sak masak pasti enak. Oh. Nyambel sak mambel ya sedep. Oh, saben tandang gawe Iya. dadi lang enake. Dadi nang enak. Iku nek wulune ketel. Kowe tekel.
Ayo didelok wulune tangane ketel tangga. Wah, balon jati kene wedoke ali sik ketel-ketel kabeh. Wulune tangan. Tangan. Kayak ketel ngono. Oh iya iya. Siji sing gak oleh ambek makku so. Siji sing gak oleh apa? Nek ulune sikil ketel nah ojo dirabi. Nek sikile akeh wulune aja dirabi. Ojo dirabi. Mergane apa? Banci. Sumpah gelono. Nek iku ya wis ero. Apa? Sing liyane ngono lho. Liyane apa? Wong kon tri kaya ngono. Yo. Contohe kaya aku. Apa? Wong wedok iku aja ditenger teko wulune. Tutut ndi? Angel. Angel apa? Wong wedok iku deloken andeng-andenge. Oh, glok andeng-andeng. Iya. Masa sa? Lho, ujare alim ulama para kiai, nek ndelok wong wedok sing andeng-andenge 99. Oh, lu. Lho, Asmaul Husna. 99 Asmaul Husna. Iya. Aku tahu so. Kon wis tau. Wah, gelek arek wedok so. Andeng-andenge Andenge 99. Rabin. Rabi apa? Apa? Wong cacar ngene. Nang rai kabeh. Rai kabeh belek ngene. Iku. Iya. Nek gak ngono ana maneh. Apa? Wong wedok didelok teko andeng-andeng sing nemplek nang awake. Nang awake? Iya. Kayake. Siji, Apa? wong wedok ati andeng-andenge nemplek nang mripat. Heeh. Aja dirabi. Apa so? Lho selingkuhan. Masa sa? Gampang ngelirik. Ana tanggane ganteng, bengong. Ana tanggane nggawe sepeda motor, bengong. Oh. Ana tanggane tuku TV, bengong. Legrek kon. Gak oleh ya? Gak oleh. Oh, gak oleh ya. Sing nomor loro, Apa nomor loro? wong wedok andeng-andenge nang lambe. Aja dirabi to. Gak oleh. Aja. Apa? Oh, kakean cocot. Masa wong wedok andeng-andenge nang lambe kaken cocot so. Nyecret ae. Belanjane gedhe nyecret cilik Oh. tambah nemen. Ngecemes ya? Iya. Lho, ngono ah. Mula nek ndolek wong wedok Iya. sing andeng-andenge paling top kena dirabi. Nak ndi? Iku nok bokong to. Sik ta. Apa? Masa gelek wong wedok sing top iku nak bokong. Nok bokong. Wah, wis tau aku so. Kon wis tau. Wis tau. Ya apa? Diomongi makku ya ngono. Ya apa? Anakku wanto nek kon kepengin rabi wong wedok sing setia, Ya. gelek andeng-andenge nang bokong. Lah, ya to. Wah, langsung budal nang pasar aku so. Nang pasar. Nang pasar. Napa kok? Wah, wong wedok-wedok roke tak bukai. Geleki andeng-andeng. Ndolek andeng-andeng lah bokong. Geleki andeng-andeng. Hasile. Hasilnya benjot kabeh ra iku. Lho tapi temenan iku. Temenane apa? Lho, sing penting kan iso lek ndolek jodoh kaya ngene iki bengi iki. Diatur, Diatur dipele, dinone. Kon ben kok iso potul karo bojomu iku ya apa? Kon kalah apa? Kalaweton kaya iso. Kalah weton. Kalaweton. Mosok kalah weton. Kalaweton. Ya gak kalah weton to? Kalah apa? Kalah praen. Wong potonganmu kaya dongkele jati. Gak apa-apa, sepenting kan Lah manis. bojomu ayu. Sepenting manis. Menemben iku mangkane papan nggawa empan. Ndolek wong wedok. Kaya bedes. Iki kok ana kernete sepur iki nang kene lha apa? Kon kate lapo? Heh? Arek lolak. Kok kaya ular jedung. Oh, jago. Kepethuk rasa karo wanto nggo kene kebeneran dik awakmu jek urip. Kok pikir aku bongkok. Ruang samu sakmenake bongko ta ya apa? Maksude lek umpama kon gak ono aku lak gak iso pedhok ambek awakmu antarane wanto. Bener. Hah? Bener. Iya. Lah kon raine ki lha apa? Kon iki laporene gowo iki. Aduh goblok. Apa? Kendange digelir-gelir sikil kowe. Ngene lho, Sang. Apa? Aku rene iki mang goleki awakmu ambek wanto. Heeh, nek wis kepethuk, Lek wis kepethuk kate tak jaki tolong. lho, kon lara nemen ta? Loro matamu ngono. Kowe kon pegatan ibu bojomu ah. Lah apa? Tolong Kon apa? kakean utang ditagih wong. Ora. Lah kon njaluk tulung aku lha apa? Aku iki lak ngene bingung pikirku mergo aku oleh job. Oh, nek kon bingung ngombe ya promak. Lah lha apa kok promak? Ngombe pasta. Hei, Nang bongko. Lah kon bingung lha apa? aku lak wis kandha aku iki oleh job durung duwe anggota. Durung duwe anggota. Iya. Oh, gampang. Hah?
Gampang nek kon gak butuh anggota apa nek kon ndolek anggota. Iya. Nang Abah Sunaryo. Lapo? Lho, akeh klumbruan kono. Apa so? Oh, si tua. Iku lak rasakan kakimu. Temenan so iki aku oleh job kentrung, Dik. Kentrung. Kentrung. Alah kentrung cok kon Lho bingung. kok kentrung? Jobe 50 juta so. 50 juta. 50 juta. Lho, Kentrung ku apa, so? Hah? Kentrung panganan apa? Kentrung iku teko kaspe diulet baru diadek godhong ditang. iku apa, Cok? Kentrung. Iku lempung. Kentrung. Kentrung so jobe 50 juta lho. 50 juta. 50 juta lho, 50 juta. Kon wis oleh anggota. Dorong. Lah kon wani nampa job? Lah wong mumpung beneran sing tak golek aku golek tukang kendang kok iso ngendang to. Aku Eh. Aku ta? Iya. Gak iso iki. Ora kok gak iso bantere ngelani. Gak iso. Awakmu iso ngendang so. Masalah kendang kon gak usah bingung. Lah lapo? Nek Hamri pengen ana apane. Ambek awakmu. Lho, sing ngomong sapa? Lah Masalah kendang iki lho. awakmu iso. Lho, Lah sak beneran iso. Bisa ta? beke. Jejene sepati ra iki. Aku iki temenan. Kok iso tagak? Aku temenan nek tulus. Aku wis lulusan STKW, STKW, SMKI, SMKI, S-Jus, SJU. S nanas. Lho gak ngono kok iki kali rentak ya apa? Temenan so tulungan aku. Aja kuwatir tak tolong. Iso ngendang awakmu. Aku sing ngendang. Awakmu sing ngendang. Profesional. Profesional. Gak usah kakean ngomong. Iya. Nek kon ndolek tukang kendang, kendange gawon rene. Kendange gawon re. Gawon rene tak tabone. Apa sakon golek apa? Kendang. Kendang. Yo, Kon ku goblok kon iki. goblok lah apa? Matamu lho rimang ta ya apa? Melek goblok. Gak ketok kon. Lah kon ndelok kon. Lah iki apa rumangsamu? Endi? Lah iki. Endi? Iki lho. Iki lah kendang dhewe rumangsamu mbote ya iki. Iki kendang ah. Kendang. Iki kendang ta? Lah iya. Karo. Ngatat-ngatat. Lah kon gak ngomong. Lewat kondo. Aku sing ngendang. Awakmu sing kendang. Alate jebul to. Alat liyane. Hah? Alat liyane ono ya? Semune iki kendange. Nek masalah kendang, ojo cacak masalah ngendang kentrung, ngendang lodrok, ngendang wayang. Iso kabeh. Aku nek ngendang, sekali ngendang kendangku lho iso ngomong. Iso ngomong. Suarane kendang tak tabuh iso ngomong. Iso ngomong. Lho, Ya apa buktine? gak percaya kon. Kana mikir, kana mikir. So, kono aja bujuki wong akeh, so. Mosok kendang iso ngomong, so. Balong Jati saksine. Awak dhewe Abah Sunaryo iku gak gampang nyeluk seniman. Iso ngomong ya. Lho, kendangku iso ngomong. Iso ngomong. Rungokno. Apa so? Ucok rembes. Masa aku lah ya iso. Apa, so? Babah. Kan iso. Iso. Apa to? Wong loro padha gendenge. Sitok tok yo muni Iso tok munine dawa. ngene lho. Ngono suarane. Ngendange sing apik. Sing apik. Apa, Dik? Hah? Apa? Prabowo. Prabowo. Bisa ana suarane. Oh, enak suarane yo Prabowo. Apa? Gus Dur. Masih aku ya iso. Bahlil. Padha mblakrak iso tagak so. Iso. Aku tak kendang ojo dirusui lho ya. Ya, Iki mau kendang tok ngene, so. yo gak so. Lek yo gak kendang tok yo nek kentrung. Ana kendang, ana jidor, ana tambora. Tamborin. Cek cek lho. Cek-cek iki. Lah iya, Sing jebul. didor sapa? Hah? Sing didor. Sing jidor wanto takon sembarang. Kentrung ae kok. Doro. Borong ah. Iki terus diapano, so? Iki ta. Yo, pangan. Sing temen lho ya. Yo. Oh nate gak temen iki tanggapan 50 juta. 50 juta lho iki, 50 juta lho iki. Delok. Piye iki? Iki piye? Yo. Ayo so. Ngene lho, kentrung iku ana aturane nabuh. Aturane. Ngene nabone. Tong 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 tong, dah gentuk-gentung. He he. Lah ono senggakane. Ah, ana kendang, ana senggakane ya. Sing banter.
agak-agak lho. Lah apa kok depno nang kupingku gampang gerepek-gerepek kok. Jarene mang hehe. Ya hehe. Terangno ta. Maksudnya hehe ku ambek cidone tabuan. Walah ngomong kok Iya. Tong genduk dor. Cidone ditabung. Ayo ngomong. Aduh wis ngomong lho rek. Wis iso ah. Bisa, paham? Paham, so. Cidone ditabung. Ya Allah. So. Golek anggota liya iso gak iso arek iki so. Pangon mulai arek iki. Lah ya jare Maksudnya ngene lho to. Iya. Tok dong daden tak gentung. Ngene lho. Ya ngono ono aku gak ero e. Oh. Iso ta gak kon Iso iku? ta gak? Iso. Wis ah. Iso. Iso. Ayo. Ayo mulai. As-salatu khairum minan naum. Kok iso ajuk selemelit. Lah lapar rek. Kok diarani kentro kok mblakrak nang beduke masjid. Sabar aja. Iki 50 juta lho iki masalah anggota di situ kaya telek Ini kene. latihan lho, Sok. Dirungokno kupinge dirungokno. Ya. Ngomong ta kentrung gaya baru. Nah, ngomong. Ngadeko. Ya, kok ya. Kentrung gaya baru dimulai. Sampai nyaplok cocot iki lho rek ya Allah. Semangat aku. Wis 50 juta lho rek iki rek. Kon iso tagak to kon iku. Tegan. Iso. Jengkel aku. Wong karek nabut didor ki nalo kok iwu. Ini saya. Iya. Ayo iso. Kae temen. So, Apa? kan anggota liyane so. Ojo diganti ojo. 50 juta. 50 juta ngawur kono. Ayo. Kentrung. Kentrung gaya baru dimulai. Buyar. Ya Allah toh, wanto kok iki nagis gak? Sok jejek, Sok. Oh, genah ngono. Genap piye ketatap dasku e? Meneh ben napa jidor iku masih seneng ya ngene apa kok bolong-bolong kaya wong kate gendeng ngono. Ya. Astagfirullahaladzim. Kon lewat tagak kon. Melok so aku butuh ge bayar utang lho, Rek. 50 juta lho iki lek kon gak tayo aku sing dipaido. Ayo mulai. Temen. Dadi. Kentrung gaya baru dimulai. Blakrak nang pencak ya ampun. Udah suwe aja. Sabar ta, sabar. Sabar apa? Sing bener iku ya apa? Lah bener sih. Yo gak ada pencak. Langsung Ya langsung. ngomong ta. Ngomong apa? Ayo. Ngomong ta, Cok. Ayo. Ayo. Ngomong aku masih siaran sih. Ah, Siaran terus. ya. Pegel Rak. Kentrung gaya baru dimulai.
kentrung iki. Waku. Sinten? Kok niku lha apa melok-melok iku? Lah kon lha apa kok ati unune kucing barang. Kon iki jane iso tak gas iso. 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 Ah, Tocong dak gentung dodol. Nyanyi. Ya. Oh, nyanyi. Ayo. Tadi. kentrung. Mana? Ya. Kentrung gaya baru dimulai. Kicau mania. Danga, digaspol danga. Gaspol danga. Digaspol danga. Reng teng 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 teng. Reng teng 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 teng. Alah. Sumpah rusak kentrung iki, Rek. Kok iso mlakrak nang kicau iki terus ning RX King. Sing temen ngono lho. Sing temen ya. Temen. Ayo. Kentrung gaya baru. Adik ngono mana? Iya. Kentrung gaya baru dimulai. Hey. Kenal Veronica kok. Di zaman dulu ku kenal Veronica kok. Jare Sulawo ina salat diwanusuki wa mayaya wa mati. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kok kene bongko ya kowe, Cok? Ya kok sing kate bongko iku lha apa wong kentrung kok nang salatu salam. Apa iki? Ayo teman. Sing temen. Dadi Kentrung gaya baru dimulai. ya kon jaluk dhewe ya. Tuku sarung nang pasar sarung. Nang pasar sarung kok tuku sarung. Tuku sarung nang pasar sarung. Sing dodol sarung gak sarungan. Olah iya bener. Ya Rasulillah. Tuku kotang nang pasar kotang. Tuku kotang kok nang pasar kotang. Tuku kotang nang pasar kotang. Sing dodol kotang. Tetangga ketangan. Ayo lah iya. Oh, bener. Ya Rasulillah. Aku tak gawe dhewe. Nang dhewe. Gak kaya kon. Kaya apa? Kowe parian karo sing enak. Ditanggap aku Kaya parian. kowe nang nyanyi kok pari ana. Wong mati gak iso Alah. Hei. Ket biyen wong mati ku gak iso ngentut goblok lha apa kon ngomong wong mati. kon gopo ae. Lah lagu apa lha apa? Dinteni sik. Ana kerusakan. Ana ta? tutukane. Ayo. Kembung paling wong mati nek gak iso ngentut. Wong mati gak iso ngantut. Ya cocok. Ukurane kurang jembar. Kono lapangan. Elaya. Hei. Ya Rasulillah. Allah, alhamdulillah. Wis tak. So, temenan so. Lek anggotane iki aku didenda wong so. 50 juta Dik iki, Dik. Hah? Lek anggotane terima. 50 juta gak masalah. Latihan wis ketok mapan. Iki tak dadi. Iya, wong saiki gak ngerti. Gak ngerti. Kentrung iki bener gak ngerti. Gak ngerti. Lah, Sing maksud- penting kok awak dhewe tanggapan. Iya. Profesional. Profesional. Ya, kentrung penyanyi pemusik tok. Ah. Iki gak jangkep. Gak jangkep kudu ana. Kudu ana sindene. Ana sinden. Hei, Ya. kon tau gak gelek sinden ah. Lek aku wis pesen apa Sunaryo tak kon golekno sinden mang. Olah iya. Oh, Golek sinden sing ayu. sing ayu, sing profesional. Ya. Suarane enak. Heeh. Perjalanan. Sindene Kon perjalanan. wis golek sinden temen ah. Wis. Sing ayu lho. Sing ayu. Oleh temen. Oleh. Ora temen sindene.
juta wurung. Sing Iki wis teko sindene so iki golek aku so. Loh. So. Apa? Gak keliru akon. Gak keliru lah apa? Sindene kok model kaya ngene. Lah iki duduk sinden so keliru so iki so. Iki janyange balong jati rasane. So, apa? sinden temenan ah. Aku sampai kedelengan delok sinden iki. Takono kon sing paham so. Cok. Rombongan. Kon ndolek sinden ta ulure garbes iki. Ngawur. Dudu ulure garbes iki ngono. Apa? Ulure keres. Kowe melentos, Mas. Melentosane kaya mbok pi. So, Kene. iki sinden temenan ah, so. Ayo apa? Suarane to. So, suarane kayak bledek ngono. Niki jenenge nyanyi enak iki. Kenal ambek rasa, kenal. Kenal so. Ya, ben-bengi tak ngukek. Takono so. Sampai niki apa? Sampai niki sinden. Lah, dudu. Lah napa? Ah, wong Rebang. Kon niku ngene iki yo sinden so. Hei, so. Wano sindene so, wano so. To. Ngawur. Kepingin punel. Akau. Cok, Hei. iki 50 juta lho, Cok. Lah iya, Hah? iki sinden kon sawangane ngene. Lah kon lah tak dol kon ndolekno sinden sing Lho. teko Londo. Lah, ngenyek. Ngenyek. Sindan pemolong. Kok pemolong ya? Penyanyi. Pemolong. Kok iso Pemolong. Masuk Lho, bener. iki lho sing kesuwur iki lho apa? Terkenal viral. Oh. Lah apa kok pemolong? Oh, tadi aku spiral. Pemolong. Iya. Kacane akeh goleki pemolong. Ih, bokoke gemes. Iki dudu bakal. Pempes. Sik. Sinden iku sinden sing penting iki dudu rupane. Lah. Basi emang jalukane kan sinden Londo. Londo. Kon oleh sinden sing rene kaya lawa. Wis gak apa-apa. Sing penting suarane. Cacatmu ta. Penting suarane apik. Senajan rupane rusak, Ya. suarane enak saiki. Gak trimo suarane tok. Pengalaman kudu duwe. Ya duwe pengalaman. Duwe pengalaman. Ya apa. Pengalaman sampean apa? Lah luar biasa, Mas. Aku sindan iki sindan proposal. Lho. Ayo. Kon proposale kate ngajokno sedekah desa. Iku lho apa iku? Sing pinter. Sing pinter Sing iku. hebat. Ya. Profesional. Ya kaya cokotmu. Profesional. Profesional. Jajal wong Balong Jati cek ero. Lah. Sampean tau nyindeni sapa ae. Loh, jenenge bayangi. Ya. Biyen Ya. zamane jeneng romaku. Ya. Lah aku ki diceluk karo Pak Mantep. Sik. Sampean tau enom ta? Loh, apa ya ujug-ujug tuwi? Aja guyu, aja guyu, Ana sindene. Kak aku. Wong sinden kok rupane kaya gambar durung dadi. Sok aja. Ya. Takono aja takono. Ya, merek kabotan. Tau melok dalang Pak Mantep, Pak Mantep. Sudarsono, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jabar, Jajem. Jajeme apa? Jempolan. Tadi ro singkatan-singkatan. Loro, huruf-huruf ki ro aku. Oh, ngono. Heeh. Lah nek Surabaya Utara disingkat apa? Surabaya
Surut. Nah, surut. Surabaya Utara, surut. Lah kok surut? Lah Surabaya Utara. Oh, iki kok suwi saking kok dadi nyabrak iki. Apa iki dawa? Ayo jembler. Berarti wis tahu. Lho, aku nang Hongkong so. Nang Hongkong. Lho ya apa? Kacau. Iku yo nyinden. Lho, nyinden so. Bar aku nduk Hongkong so. Iya. Karo Pak Mantep nduk kono gak sida nyinden aku. Kok iso gak sida Alah, nyinden? sobo toilet aku. Lah lapo? Ah, nguyah. Kon ro toilet. Toilete apa? Ah, nek nduk kene toilet. Ya. Tapi nek nduk Cina, basane Cina ngene. Ana basa Cina sing ngarani toilet. Iya, Basane apa? leng tai wong. Leng tai wong. Leng iku bolongan. Nah, Iku sing ngarani. Nek wong nggone wong. Berarti bolongane wong. nang Hongkong. Nang Hongkong. Liyane iku. Wah, mari iku diceluk maneh aku. Karo sapa? Hari jadi Surabaya. Wah, ya. Wah, iku aku bae karo Pak Mantep. Oh, gak dalang sing saiki awak mantep iku wis Iku wargi. biyen. Nang Surabaya. Nang Surabaya. Di tangga. Aku ditumpakno Avanza. Boyo Avanza, ngono ae Lho paseh. Cok, Paseh. kon nek ngomong nyidok rene. Delok nek muni Avanza sing muni maneh. Avanza. Lho, lok delon. Avanza. Sinden iki latih ngepang, Cok. Masa Rumah sam tergeling aku. Bareng nduk kono wae, aku diangkat nang Surabaya. Hari jadi Surabaya. Bareng ngono, nduk alun-alun. Buyuh. Wong nonton bawah. Saking akeh. Saking ramene. Terus Iku penggemarku kabeh. Lho. Bareng aku medhot deluk dikuwoplok. Plok sak lapangan. saking senenge. Ora, jangkit aku doro bae. Dikeploki wong. Dikeplok bareng aku medhot blek. Heeh. Aku mlaku tak kemayu aku. Mlakumu ya apa? Ngene mlakuku. Teleno. Bareng ngono kecepet telek. Mlaku nang ndi? Ah, nang panggung. Nang gone panggung. Heeh. Begitu nang panggung. Balek buh. Wong mara nang nggonku so. Lu. Gawa duwe atusan. Jaluk foto. Heeh. Mara sek. Nyesek kabeh. Nyawer ta? Ngidone ya. Mungkin mang aku kudu mungkok ae ndelok kon. Kon muka. Aku bereng iya. Ditanggap iki melok kentrung. Kentrung. Ele. Lah sinjan pemolong kok. Melok kentrung. Sapa ketuane? Iki Ucok. Iki. Ya. Lo, Dik. Kok kaya Aduh. kok kaya dorane kayu sono. Aja ngenyek jope kentrung. Ya, tenang. Nek ro jope pira sampean? Pira? 50 juta. Oh, melok nek ngono. Lho melok. Melok. Nek swara sampean enak sampean tak kei 1000. Sampean lho, 1 juta. 1 juta iki tok. Piye? Iki sinden iki janmo tan kena kinira. Najan iki kesinge kaya ngene, Cok. Nek ndelok postur lambene, Cok. Kaya apa? Ngremo aku jadut. Kaya apa? Aku ngremo ki jadut. Ya, iso ngremo ta? Ya apa? Lah sing segala iso. Kediri kutane. Ha sing dadi nyatane. Ayo. Masuk ta? Ah, jembek aku. Kace. Ngremone enak. Enak. Tapi kentrung gak didelok ngremone. Lah delok apane? Suaran. Oh, suarane. Tes. Ya. Lah iki. Oh, gak makan.
Oh, gak makan nek. Tek, batene tek. Alah. Batune hamblas. Oh. Cek hadirin. Ora panas kok disebul. Apa delok ae sawangane kon delok mie kaya eling apa? Ah, kaya eling tekku. Ayo dijajal. Jajal. Lagune apa ae ku nyar-nyar. Ha iki. Awas iki, mie nyetrem lho. Lah, iki enek grigis. Ya, awas iki nyetrem. Mari grigis, ngisor grigeten. Ora ono. Apa? Brigis. Grigis. Lilo. Lila. Gak lila ya enek. Kembang kopi. Orjo kate kembang kopi. Apa? Alah, kembang topi enek. Jauh. Aja kecah. Iki warung tendo sing. Ah, ada tata warung tenda, warung tutup ya ono. Ayo. Ah, iki lho. Ya. Potong semok, dicelung mereng. Aku kaget. Ayo. Yes, apa jaluk apa? Bokong sewu iki. Bokong semok. Ayo. Ayo so. Bokong semok, dicelung mereng. Aku Aduh, budaya guyu so. percaya suaramu enak, dijajal ambek longgo. Aku kok Longgo sing bener. Aduh. Aduh, soso. Apa? Sekerutuk kek. Apa ki anu loro ki? Oh, lekku dhewe. Nanti yuk. Ayo Mas, kentrong gaya baru. Ayo Mas, dimulai. Wong iki kok ono nyanyine kapan? Rumah tamu hodeng lah aku. Lah wis cekek lu ki mlebu iki. Gatel tembangane ngukur ora iso, tak usek-usek tungkak. Besok nyanyi mergo kedelep. Iso tak gak ngono kok. Ayo. Ayo, kentrong gaya baru. Bune. Sewu kutho.
Jere iki parung tenjo. Warung Bingung Mas aku. warung tenda sih. Ya warung tenjo Mas. Jarno ta? Jarno. Mesisan. Mesisan. Jarno. Ganti lagune. Sing anyar apa? Biasae Dialino Sanana. Apa? Mawar hitam. Oh iya mawar hitam. Kita mawar hitam. Mawar hitam. Cocok beles ana. Ya. Ayo. Ngawur. Ngawur ning. Ket mang mereng. Kon aja ngawur iku lah ya penganiayaan. Sakno. Masa mawar hitam kaya mereng. Kon iku gak tayo olehmu nemen iku lho rek. Tulisane iki cocok. Terus saulane gurung karone payu wong kata jebelke bedhug. Lah kan kebacut. Nyanyi iki cocok tulisane iki lho. Nyanyi kok mawar hitam mereng. Mereng. Eh. Sing mereng iku biasmu. Iki lho cocok tulisane iki. Oh iki lho Mas, Joko Melarat iki lho. Ngene lho. Joko Melarat. Iki penyanyi awak dhewe. Joko Iya. Melarat jadi. Iya, Mas, no. dirungono sik. Rungokno. Enak. Sampe gagat aku. Betul iku mang betul. Lho ya lek maca cocok. Nah, Rungokno dhisik, Cuk. Yo. nah. Kok belakang digelung miring maneh. Sik ngene. Piye? Arek iki tak wurukane. Ngono so. Ancen yo mungkin iki wis lali, wis sumur. Ngene lho sayang. Piye sayang? Arek ayu. Sayang, aku krowo ono sayang. Sok kon gak mutan nyeluk iki Hah? saya. Seneng. Sadar akon sok. Ngene lho, Dik. Iya, Mas. Iki lho. Oh, ae. Awae digelung mereng. Cek jaman berjuang. Sasa digelung mereng. Sok, kebangetan kono nyene sok. Apa, Dik? Sopo iki? Pamitmu teko omah apa? Aku pamit sampean nyambut gawe. Tapi kenyataannya apa, Cak? Nyambut gawe. Nyambut gawe? Iya. Kon rangkul-rangkulan karo nyambe anyang-anyangan iki. Heh? Gerung rasane. Gelung mereng. Kok iso nyambe anyang-anyangan iki wong, Dik. Lho wis ngerti, penyanyi. Iya. Sing kok marai. Heeh. Kaitane kok marai. Terus? Karo ngono kok keloni dhewe ngono. Lah apa aku ngeloni kaya ngene iki? Aku jek sadar dadi bojomu. Bojomu ta sok? Iya. Epret. Jarene bojomu wis mati. Epret matamu ngono ah. Ngomong apa? Gak ngomong apa-apa, Dik. Aku temen nyambut gawe nang kene. Lah temen-temen nyambut gawe apa rangkul-rangkulan? Heh? Apa marek kartu? Hah? Napa? Re. Lah nih, padha wedok aja digelung.
wedoke, he? Rasaku pacarku sanek 30 dina pundhut nyari. Aku gak ngurus masih rasa iku. Sabar. Sampeyan ngewangi sundel iki. Lho enggak Ngewangi sundel gak ngewangi bojomu, he? Kon sundel. Aku sundel. Awakmu sundel. Apa? Aku bolonge. Sundel bolong. Sabar apa, Dik? Bengi-bengine desane wong geger, rebeki wong. Rayaan apa? Bojoku, Pak. Rayaan bojo. Rakyat digelung mereng. Tak urusi, cina rampung. Sapa sing rumangsa bojone rasa ngatung? Lah pokoknya Kon bojone rasa biyen nikahan ndi? KUA. Awakmu ndi? Kuburan. Lho, Pantes antene sundel. Sundel kon bolong. awakmu oleh surat apa? Surat nikah. Awakmu oleh surat apa? Surat gaden. Lho, antene lambene bosok e kencene. Cek basa lambene. Lambemu. Lambemu. Awakmu surat nikah gambare apa? Garuda. Gambare apa? Macan. Rene. Ayo. Sik. Kurang ajar. Kurang ajar. Coba demek iku. Awakmu kawin karo rasa lungguh apa? Wade. Awakmu lungguh apa? Galengan. Lho kandhane. Lho alah, bekakas taji. Mbak, dudu wong wedok, Mbak. Taji, Mbak. Iki mau belajar nyinden. Lah tapi sapa lo Cak, kadang gak cemburu moro-moro rangkul-rangkulan karo bojoku. Mbok rangkul aso. Karep kula mboten kula rangkul. Niki awake pun hayuk-hayuk. Nggih Lho. culno. Gak percaya nek ayu-ayu. Rek, iki mang latihan. Latihan iku sing temen. Cek dadi apik kaya Ludruk Budi Wijaya. Leres. Cek laris kaya Budi Wijaya. Lah, bengi iki rek awak dhewe ditanggap karo Abah Sunaryo. Nggih. Bengi iki lakone apik.